Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat sedaya nggih Pak nggih. Muga-muga panjang umur. Mari sedekah desa muga-muga tandurane panene tambah melimpah. Kena kanggo sang ibadah. Muga-muga kabeh nang iso tindak Mekah Madinah. Allahumma sholli ala Muhammad. Numpak dokar apa numpak becak ngeterno bapak dolar mundak wong luar guyu lakak-lakak tapi wong Indonesia sirahe mumet koyok ketatap cagak. Ngono ku terus nyalahno sapa nandur telono Tegalan muga-muga Pak Polo nyawer dagelan guyon-guyon Pak parihane dagelan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedekah desa dulur saka tembung sedekah gak ana batal karami mung kowe Pak mung gue agama cuma ojo lali dulur ayo kirim desa supaya dosane di ngapura sing senajan kula dhewe Pak Bu muga-muga masyarakat Simokerto kabeh uripe ayo padha eling dulur welinge wong tuwa mula saben taun ayo sedekah desa mbancaki awake dhewe ya mbancaki bumi desa cek diparingi slamet karo sing kuwasa sedekah desa Pak monggo
sedekah desa cuma tatanan agama ojo dilalen cek gak diarani musyrik mung duwe agama nek pinuju sampeyan bancaan donga nang Gusti Allah sebab Gusti Allah dulur sing maha kuwasa sing gawe bumi langit kelawan menungsa mula dulur-dulur ayo bareng-bareng donga muga-muga sedekah desa iki dibarokahi Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin ditanggap wong Simokerto hajate sedekah bumi ya sedekah desa. Ana sing ngarani syukuran. Sedekah niku nek basa Jawa tapi nek bahasa Quran sedekah. Kata Quran as-sadaqatul tatfaul bala nek wong Simokerto sregep sedekah mongko bakal ilang balak sengkalane. Akeh rezekine panjang umure ana sing ngarani syukuran betul wong Simokerto mensyukuri nikmat Allah kata Allah la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid nek wong Simokerto sregep bersyukur ditambahi nikmate karo Gusti Allah tapi sapa sing gak gelem bersyukur tunggu azab Allah yang sangat pedih sekali. Kula ndongaaken dhateng sampeyan Pak Bu wong Simokerto. Barakallahu laka fi ahlika wa malika wa jazaka khair. Muga-muga sampeyan dibarokahi Gusti Allah, diparingi panjang umur. Mbuh sedekah desa iki urunan, mbuh oga yang jelas wong Simokerto saiki sedekah pasti ada pengorbanan materi atau pengorbanan tenaga. Kata Allah inna adqiyah minal a'malil munjiyah tunaji sahibaha min syarrid dunya wal akhirah. Pengorbanane wong Simokerto nek sedekah desa muga-muga dijoli Gusti Allah sehat wal afiat kebahagiaan keselamatan dunia sampai akhirat. Allahumma alhamdulillah. Pak Bu cek dibarokahi Gusti Allah cek diparing rezeki sing melimpah ruah tandurane metune cek barokah ojo lali Pak Bu ayo bersama-sama tobat kepada Allah. Tidak sama dengan yang lain, bro. Pro konco padha iling mringet tuntunan perintahe jan aku kaya ngopo aja wegah padha lakonono ilingo uripno donya iki ngono wong cuma sedelo Pak Kyai padha crita
siksane neraka ibadah istighfar dinen sira bisa di ngapura jolali ayo dong ngaji iku besok kanggo sanggup ati monggo padha tobat dimen selamat donya lan akhirat Allahumma sholli ala Muhammad waru doyong nganu pinggir gunung ayu moblong gawe bingung yen ngetan bali ngulon tiwas sedan ora kelakon waru doyong go pinggir gerdu ayu moblong sing ayu cuma bojoku guru gerdu di cokot kiri rupane ayu jaluan dandung ceret dandung perut gentak tumprut kuntet gendeng gak duwe isin lapo isin gak ditabuhi kok jek joget lah sing joget iku ya kakimu ah lah kluget iki gak ya joget gendeng asih Kerto bingone joget beso ta ora lah kluget ngene iki lapo ndelek dhuwit jagane bayar bank ben jare gak ngono kok niku lho dagelan bayaran paling akeh kok jek utang bank bayaran 800 iku wis akeh rumahsamu kebutuhane wong iku sak bajek e utang bank apa kon lho lah Senin oh bank apa Keto Amarta lho Selasa Syariah Mekar melok ae Rebo apa gak ngono kenek ping pira peno sampe Mekar iku Tet wong kene sampe apal Tet lah gak apal ya apa anjen nggo kene nggon-ngonane lho mosok Tet lah dikandhane wong kene gak percaya aku nek wong kene ndek utang Mekar aku ya gak percaya utang Amarta Syariah wong kene soge-soge kok wong kene soge-soge gak ana sing utang gak ana sing utang apa maneh wong samene kae lah iya gak ana sing utang paling sing gak utang ya mek wong 13 omong apa kabeh ya belek ora ngono kon kok apal ambek utang Bank Mekar gak apal ya apa sing bojoku gak cicil blas dadae Tet ngono ku jene ana sing gak bayar Tet urunan ya Tet lah apa urunan lah apa ngawur iku dana talangan maksudnya dana talangan iku digawe bayare wong sing gak bayar koncone urunan bayari sing gak bayar iya kok lalar gawe kakekmu iku ana prasastine gak malah bathuk duwike kok lho nek katik prasastine ditinggalno iku wong kena dicekel nuwun sewu nek utang bank 5 juta ngono bayare piro 250 2 minggu pisan dipermudah lah nek 10 juta ya 500 nek iso bayar dibayar lah nek gak iso bayar ala ya sengidan nggo jeding mburi kono lho wong kene ae wong kene ya apa nek dina Senin alah sing lanang kok tak kandhani gak sepiro ya sih biasa sing wedok mek njaluk dhuwit ngene Pak njaluk dhuwit kaya apa alus digawe bayar Amarta ngono kae bayawok
gawe nyau. Senin. Iya. Lah nek Selasa. Selasa iku ya ngono nek Selasa rada nyentak. Ya apa? Pak. Duwe. Gawe apa maneh sih, Bu? Gawe bayar mekar. Duwe maneh piwok langsung dikekno gawe bayar. Rebo. Nek rebo iku akeh wong setruk kok kene wong lanang-lanang iku. Lah lha apa, Det? Lah sing wedane njaluk dhuwit nyenggrok. Pak, dhuwit. Kae apa? Kae bayar mekar. Bedoe wis entek. Lambemu kon. Ya iya kok tak kandhani. Wong kene iki gak ana sing duwe utang. Gak ana. Wong Simokerto iki uripe wis ayem-ayem. Cukup. Contone bengi iki iso nanggap Budi Wijaya. Iya. Masyarakate kene hebat-hebat. Bagus. Pak, urunan pirae gak tau ngresula. Gak tau ngrumaksane sing dingone aku ambek daglek kamu. Lambemu ya dingoni wong akeh. Ya iya maksude ku ngono. Lah wong kene kate duwe utang mekar krungu Pak Polo Ekwanto langsung diparani. Dikek dhuwit ta? Didugang kok tadi. Tapi wong kene gak ono, Net. Gak ono alhamdulillah. Sugih-sugih. Iya nek ya wong nggonku kono. Iya. Bojoku tau dadi ketuane Syariah 2 minggu pedhot 4 kotange kono. Lalar gawe dadi Iya makane iku. Tenang nyanyi apa rek? Waru doyong durung mari kon metu. Alah waru doyong mbok dijak aku. Gak ngara iso kon. Iso. Waru doyong. Iya, wong aku wis tau ngethok warune lho. Lho. Iku lak waru wit iku. Iya, oh lagune ah. Lagu. Ya wis, Waru doyong. doyong pinggir kali. Ayu moblong. Sayange kok manasati. Tuku donak menyang Medion. Krasa enak gak gelem mudhun. Lambene. Apa? Purno omongan. Purno apane? Jorok. Tuku donak nang Medion krasa enak gak gelem mudhun. Rumah sama apa? Gak jorok. Putuku numpak adong-odong. Numpak odong-odong. Putuku numpak odong-odong mumut-mumut ping 3 krasa enak gak gelem mudhun. Ledet dompetku. Aku sampai siak-siak, Teh. Kon maneh gak aku dhewe tembiring-tembiring kok. Waru doyong. Doyong pinggir embong. Ayu moblong. Sayange digendak wong. Menyang batu mampiron dampit. Ketoke mlebu dadak dikempit. Rusuhan jember aku. Lapo? Mlebu Net. Nah lapo rusuhan? Pare amrusuhan. Nah lapo? Menyang batu mampiron dampit. Ketoke mlebu dadak dikempit. Apa iku? Wong rokokan. Kok iso? Wong rokokan disedot ngene lho, ketoke mlebu tapi dikempit lho, gak sampe mlebu. Aku sampai siak-siak aku, Teh. Oh, niku terlalu parno ae ngomong apa. Waru doyong. Doyong pinggir omah. Ayu moblong. Tiba go embong kelumah. Menyang dampit numpak becak. Nggone nyepit rasane enak. Alah, rusuhan terus iki omongan. Apa sih itu? Nggone nyepit rasane enak iku apa gak iku ah? Rumah sama apa? Apa? Numpak sepeda motor banter, ana udan ngiyup nisor asem, katun tangane dekek kene palek elek. Sing situ dak kene palek. Aduh, ademe. Aduh, ademe. Kon tumon wong kudanan mari aduh enake. Ya gak iso, Den. Waru doyong. Doyong pinggir kali. Ayu moblong. Ayu moblong anake Wak Siti. Tregandeng momot tebu. Nek gak dicembeng gak iso mlebu. Minggat mlebu. Lapo? Rusuhan omonganmu. Apa sih itu? Tregandeng momot tebu. Nek gak dicembeng gak iso mlebu. Apa iku? Wong gawe kaos kaki. Lho. Iya, gawe kaos kaki lho. Gawe kaos kaki aja dimbeng ngene. Lah mludus sae ngene. Ya Allah, Tet, aku sampai siak-siak aku, Tet. Mamulo kon kakek ngomong. Kon niku mamulo. Apa? Aja ngomong sing Ya rusuh-rusuhan. gak.
kon iku mantune Mudin. Wis ero. Mantune Mudin belajar ngaji, belajar salat, kanggo ngulangi anak bojo. Aku mah nyoba awakmu tok ae tutut. Wong lanang iku pimpinane wong rumah tangga. Wis ero. Ari Januka Wamuna Alanisa. Wong lanang pimpinane wong wedok. Iya. Nek wong lanang iku bener, insyaallah wong wedok ya melok bener. Bendina ya bener nek bojoku. Tapi nek wong lanange koplak ya bojomu ya melok kentir. Lah lha apa bojoku kok elek-elokno iku? Wis bojo elek, ndablek, gak gelem salat. Berarti tut kok nang kelono tut. Aku wis ngerti masih bojomu ayo bojo-bojomu dhewe. Wayah magrib wayah wong jamaah, gak gelem melok jamaah, begogok nuk ngarepe lawang. Wis begogok. Ora klamben kotangan tok. Matane ustad lho celalaan. Kotangan tok kotange bolote 2 meter. Sapa? Bojomu? Iku dudu bojoku goblok. Bojomu? Duduk. Bojomu? Masalah duduk kok. Lah kok duduk? Lah bojoku lho gak tau kotangan blas. Bojoku gak kotangan blas dari kotangan. Lah apa gak tahu kotangan? Apa? Ya Allah, susune nglewer ah. Ono get-getno krung arek Simokerto kene, aku nggo kene. Arek nom-noman cek rono, nah dipentil cek rantas ngono. Dulur-dulur susune bojone kuntet nglewer. Tukokno kotang sing gedhe. Wis nang pasar Babatan tak tukokno nomor swidak 8 jek gak cukup. 92. 104 lho jek gak cukup. Lah terus ngono kuwi seneng ngemiki anake ya apa, Det? Lho, mosok kon lali, bojoku kan turunane Jepang. Iya. Nek ngemiki anake gampang, anake dekek mburi pekekene pelek. Nggo kene janggute cangkeme ana lah ngadep nang ngarep. Iya. Lah nek ngemiki gampang, sing nggo tengen nglewer 2 meter diseret kena-kena stret. Balek langsung kenceng cangkeme anake. Langsung mi. Sing ngemi anake. Iya. Mosok anake tok, Det? Ya kadang-kadang aku barang tuh. Lah, kon niku Bojomu nuwun sewu. Kon niku pelawak. Golek bojo sing ayu. Dijak buwuh sik pantes. Wis bojone ireng untune merongos. Gak tau salat, gilani wong. apa? Dupe bojomu ayu nah. Ya ayu bojoku sing timbang bojomu. Kon seneng deh bojo ayu. Seneng deh bojo ayu. Ah, ustad wong lanang goblok ya kon niku. Kok iso? Duwe bojo ayu kok aja seneng-seneng goblok. Lho seneng, Net. Lah wong ayu kok tak kandhani nuwun sewu lho ya. Apa? Iku meneh-meneh kuwi kecemplung neraka. Omonganmu. Lho iya. Mosok nek wong ayu iku besok nyemplung neraka. Iya nek bojoku elek aman munggah swarga. Lho kok iso? Sebab apa nek wong ayu kok nyemplung neraka, nek wong wedok elek kok munggah swarga? Lah nek wong ayu kecemplung neraka mergo gampang dijak selingkuh. Contone nek ana wong ayu nek dijak selingkuh lho gatik ngene, ketip ngene ro. Budal. Nek wong elek munggah swarga. Sapa doyan? Ya gak doyan wis merongos rambute jemburi. Ya gak mungkin doyan. Dadi nek wong ayu besok iku kecemplung neraka. Jelas. Temenan. Iya. Kon kudu tanggung jawab mbek omonganmu. Lho iya. Nuwun sewu, Det. Wong Simokerto sing nontok iki wong wedok-wedok iki ayu apa elek? Jelas ayu-ayu. Ayu-ayu. Iya. Lah besok nek mati nang diparake. Ayo ngomong. Ngomongo. Lho besok nek ngomong. Lah sak karepe sing mikul sih. Lah iya wong wedok kene iki ayu apa elek? Elek apa ayu? Ayu. Ayu. Iya. Besok nek mati munggah swarga apa nyemplung neraka? Jelas kecemplung neraka. Ayo ngomong. Tut. Jawab. Bojo wong kene pedhut. Dulur-dulur kudu dijawab ya. Ayo. Tut, bojo wong kene wong tempuran kunul tut. Ayo, wong nontok wong Simokerto iku ayu apa elek? Pak, mbok simo ngagrok. Elek apa ayu? Iya, Pak Sonten kono lho tut, aja kok kene tut. Wong Simokerto wong wedok-wedok besok nek mati munggah swarga apa kecemplung neraka? Sakjane tut, nuwun sewu lho. Sakjane iki kecemplung neraka kabeh wong iki. Terus berhubung
Kok kene iki bengi nanggap Budi Wijaya dadi gak sida kecemplung neraka. Alah lambemu gak kena digugu Apane? mencel ya omonganmu. Ngene lho. Mangkane tah gak usah ceramah akeh-akeh. Lah apa ceramah? Wong aku mek ndongakno tok kok. Wong penggaweanmu nak wak sonten. Lambemu kon. Iya kan? Dik. Halo. Tahu bulat. Gak tak celok sayang, kayun wedokan kok. Gak ngono iki apamu? Gendaan aku. Jabang bayi lanang wedok. Apa? Saman kok doyan. Sing wedok ayune kaya artis, sing lanang kaya sapiteng ngono. Omonganmu titik kok nyelekit. Lah aku sapiteng kon tutupe ngono ah. Ambakan sing wedok iku lho bloloken ta ya apa. Cak, Lah apa? sampean tak goloki ngetan mulon ngedol ngalor kok timbang ndok kene ku lho, Cak. Sampean iku ndak tahu perasaanku sama sekali. Ya, Aku kangen sekali. aku padha, Dik. Aku nek gak kepethuk awakmu ngono. Wis tek lho, Dik. Kayak gempa bumi ngono. Iya. Aku nek ndelok awakmu kaya ngene ayune temen, Dik. Semakin lama aku tak berdaya. Wong petuk pacare kok tak berjaya iku lho. Ya dirayu sing apik. Lah apa kate dirayu? Wis gak kathek rayu-rayuan, yo. Katam. Wis katam kathek dirayu. Nang bras-bras nang wis yo. Iya. Gak duwe isin akeh wong kok gendaan. Lah nek ngagatekno isin-isin ya gak gendaan. Sing karo isin iku dagelek kamu, awakmu lho. Lapo? Lah ono gendaan kok tontok lho. Lho pit mang aku nek kene kok. Ah repot. Wis cak gak usah direken anggap ae iku penyakitnya beras. Lah iya. Ya toh? Ya iya. Yang penting itu kita itu sama-sama cinta. Cocok. Ya toh? Heeh. Bisa saling apa iku menerima padanya. Ya iya. Aja kok wong iku. Ayo repot musuh nyambi anyang-anyangen iku. Kok ya gak terima lho petita-petiti. Repot ketok padha keroken. Lah wis ngono aku keroken kukuren lah ya ngono. Cak, Apa, Dik? ayo nutukno sing wingi ora sida. Sing wingi ora sida Ora sida. ditutukno. Ditutukno. Pancene gara-gara arek nom-noman. Ana wong kait metingkrang ngono wis watuk-watuk liwat. Arek-arek iku winginane gara-gara kakean mangan daging makane gampang watu. Oh iya, besaran tas iki. Besaran iku lho. Heeh. Saiki pompong bojoku iku gak nduk omah. Ayo nutukno sing wingi ra sida. Dadi lananganmu saiki gak gua omah. Lanangan padane sapi ae. Wong bojo kok lanang. Maksudku bojone lho tuh gak sing Pompong lanang. bojoku gak nduk omah. Ayo ditutukno wingi sing gak sida. Bojomu gak gua omah. Iya. Ditutukno. Iya. Ya wonten aku rek. Tapi enek syarate. Apa? Gak oleh diblongsong. Ya wis gak tak blongsong. Winginane tak blongsong kari nggo jero ngono lho. Blongsongen glangsing ae. Apa? Blongsongen glangsing ae. Kan kok meloke lha apa sih? Timbangane keri nang jero. Tak enteni di omah jam 10. Terus? Liwat gang sebelah omahku. Iya. Ya iku kan rada peteng. Kang cilik, Gang cilik, gote nyemek-nyemek. gote nyemek-nyemek, tapi hati-hati jegur got. Ya gak wis seru. Sebelahe got iku Heeh. pan liwat kono. Iya. Ya. Engko warung sebelah omahku iku. Iya. Tak tebase tak kongkon tutup ket sore. Aja kuwatir. Tak tambahane kok. Tambah ono. Nek perlu cak tutup, cek 2 minggu tutup kabeh. Ngono ya. Heeh. Terus tak kei kode. Kodene apa? Sampean kudu muni dir. Nek aku semaur dir, aman bojoku gak nduk omah. Nek aku kate rono, nggo njaba Yo coba muni muni tim. aku semaur dir. Berarti Bojoku gak nduk omah. Lah Aman. nek aku muni tim, Aku meneng ae, berarti bojoku nduk omah. gak sida maneh. Gak sido. Wah, gak sida tau bulat iki rek.
Apa? Mangkring. Dirangkul diwangkring nggo petik ngono ah. Pokoknya sampean muni tir, Sampeyan tur, aman. nek aku tir sampeyan gak Aku tur. meneng ae berarti bojomu tok omah. Beres. Tapi aja lali. Apa? Budal nang gone pasar Balung Panggang tuku jamu sik. Tuku jamu liceng suwi. Sik ta. Jamu liceng suwi. Jamu liceng suwi. Pasar di Kupingmu dublek. Babatan. Oh, nang pasar Babatan. Iku lho apal iki lho, apal iki lho. Toko apa iki tokone Cina kuwi lho. Pojokan iki. Pojokan. Ya, rada ngalor. Wis biasa liceng suwi. Iya, aku dikandani kok. Tuku jamu liceng suwi. Oh, lah tas iki gak sepiro kuat aku Wah, aku nang Balong Panggang tuku jamu kentulinu iku. Kabeh-kabeh gak kuat gantiin bongkotan nak yo wis. Wis jamu sembarang toke banyak tak untali 5. Temen lho yo. Iya. Pokoke engko lek sampean gak kuat tandang gawe awas sampean. Iya tak kuat-kuatno. Temen, Kaya ngene kate gak kuat. jajal. Pir. Dur. Nek. Pir. Dur. Kepingin. Arek ngiler kena dipelire. Nek, Cak. Pir. Dur. Nek, Cak. Tir. Dur. Alah iya. Aku mulai sik ya, Cak. Hati-hati, Dik. Aku mulai sik, aku tak siap-siap. Heeh. Ya, Heeh. tak siap-siap. Ya. Iya. Nek, Cak. Tir. Dur. Mana? Tir. Mantul. Mau wangkel Aku mulai ya, Cak. Iya. Aku mulai. Nah, Cak. Tir. Lapo? Seneng kok. Ya seneng. Det, Lapo? mripatmu iku wis blolo entah ya apa. Lah lapo? Kon iku gendaan karo sapa sakarepmu. Aja karo arek iku. Apa? Iku ngono lak bojone kancamu, bojone Taji. Wis seru, kate lapo? Oh, berarti kon iku golek molong, golek perkara. Lah lapo? Zaman saiki gak ngentak bojone kanca, gak ngentak bojone tangga, kari jaman. Lah kon gak wedi ambek Taji ya gak masalah. Terus Tapi kon mosok kok gak wedi dosa. Nggendak bojone Taji, kon iku neraka jahanam panggonanmu. ya ban neraka jahanam, ban nerakane gak jahanam, urusanmu ah. Digodhog nek neraka kon. Digodhog ya tak godhog dhewe sing Ya godhog. sakarepmu terserah. Balan. Rasakan lu besok ya. Alah, padune kon iku iri. Numpuk-numpuk dosa kon. Alah. Padune iri. Lah ya iri ya. Digodhog nek neraka ya karepmu. Nek digodhog arep ngekek gula kopi karep ngesono digawe wedang. Diobong ya karepmu, dosa ya karepmu, mbok sangga-sangga dhewe, rasak-rasakno dhewe. Tut. Lapo? Masalah tut. Aku sajoke krungu ngomongmu tut, aku baru sadar. Alhamdulillah, Rabbil alamin. Sadar ya, Det. Iya tut, Tobat ya. Iya tut. Iya tobat. Aku ro nek ngentak bojone wong dosa. Iya. Ngarai nyumpet sadang pangan tut. Iya. Percaya nunggu kon neraka temen tut. Sadar ya, Det. Aku ya sepurane karo awakmu njaluk sepuro tut. Lah lapo? Aku tahu ngendak bojomu pindho. Lambemu lambe bejat. Tobato, Det, tobato. Iya tuh. Aja disidakno. Iya ya sepurane temen tak ugemi omongmu. Ya wis nek Aku sadar. gak bakalan ngendak bojone wong. Heeh. Tapi nek pisan ngono ya gak apa-apa paling. Gendeng aku niku. Koplak kon niku. Gak ngurus omonganmu. Terus? Bahkan ustaz dak guru ngaji. Dosa urus-urus aku dhewe. Karepmu. Aja melok-melok. Monggo ngedur. Oh, alah.
Tibake anake wong edan temen kuntet iku. Dituturi gak mempan blas, diobong gak makan, dicelup gak teles. Ngono kok mantune mudin dapurane kaya ngono. Lho. Ji. Apa? Kok ndi kon? Amen kok. Ijo pancet. Sari manis, kurang manis tambahi gula. Iya. Wes wes. Terus? Lho, Apa? lagumu terusno. Sari manis, betul. Kurang manis tambahi gula. Iya. Wes wes. Terus? Ayo wes. Puji, wong amen iku perbendaraan lagu kudu akeh. Oh iya. Nek perbendaraan lagu akeh, kono oleh duwe akeh. Pakai iki. Nah, Jem. Tarat. Tororeng tarorem. Tarat. Romai Rama. Santai. Kacau. Enak suaramu. Jem. Tarat. Tororeng tarorem. Tarat. Ada wedang. Tarat. Lho, Apa? lha apa kok ada wedang? Baru mana? Jem. Tarat. Tororeng tarorem. Tarat. Ada wedang. Goblok kono. Lha apa kok ada wedang? Lah tarat ada wedang. Santai. Oh iya, santai. Jem. Tarang, adororeng, dadorem, tarang, deng tubleng. Deng tubleng. Santai. Santai. Yuk kita santai agar otot kendo kencang. Siji. Yuk kita santai agar otot kendo kencang. Jem, taret. Adororeng, dadorem, taret. Aduh. Wis rene tak kandhani. Apa? Kok nek amen iku pirang dina pisan, pirang puluh dina pisan nek mumule. 2 wulan pisan. Ya Allah. Amen iku 2 wulan pisan Ya mule. iya nek gak kelumpuk duwe entek nggo kendaraan. Toh, caret. Acorore, carorong, caret. Adai wedang. Si, Caret kacuk. si, cepet nang mulya. Apa? Kon tak kandhani. Kon mosok sakjerone turu nuk kono-kono gak ngipi apa-apa. Gak ngipi apa-apa. Aku gek ngenane turu nduk tritise Cina. Lah, Ngipi aku. ngipi apa, Ji? Wah, kacokku supek. Lah iki hampir ke situ iki. Yo, hampir ke situ. Hampir ke situ piye sih? Contone kaya sandal pedot, Ah. katok suwek. Hampir ke situ kon tak kandhani sih. Piye? Aku gak obong-obong. Mbok tinggal amen gak mulih pirang-pirang wulan. Heeh. Wis terus terangan. Bojomu mlakune menggak-menggok. Kok gendeng ya? Mau kenceng kada Pak motor. Ya kudu menggak-menggok. Wah, kacau kon ki. Kon tak kandhani sih aku sakno awakmu. Sing jelas bojomu iku gelek metu-metu. Metu ya nggone tanggane. Lah nek nduk omahe ya jenuh kok. Wis ngene lho, Ji. Aja muring-muring, aja emosi. Bojomu saiki gelek goncengan karo kuntet. Bisnis. Waduh, Rek. Bisnis sambut gawe. Bojomu gelek digonceng karo kuntet. Iya, bisnis. Gelek telepon-teleponan karo kuntet. Ya mesti no. Kaisa. Ya Allah, Rek, tak jijik angele rek omongane. Aku lu ngesakno awakmu. Sing jelas bojomu saiki gendaan karo kuntet. Hah? Bojomu gendaan karo kuntet. Bojoku gendaan karo kunet. Iya. Babah. Lho, ya apa sih? Bojomu ku ape dirangkul diambung ambek kuntet. Diambung? Iya. Ya teman. Iya. Ya babah le. Kacau. Iki tambah wong gendeng ping 17 iki dadakno. Bojomu ku nuwun sewu. Aku gak obong-obong, aku cuma ngesakno awakmu. Bojomu dina iki nuwun sewu. Ape diparani kuntet. Bojomu nang omah kuntet nang njaba. Kuntet iki gawe kode tir. Bojomu nang jero omah jawab tur.
kuntet mlebu bojomu didur. Kuntet! Kate ngetur bojoku. Kuntet! Ya, Mbak. Ya Allah rek, Taji rek. Kon niku wong lanang dapurane kaya ngono. Aja celana wandas terane kon niku. Lho, Dut. Wong lanang kok dasteran. Lah rumah samaku kok wedokno ya. Bojo apa digendak wong kaya Mbak lho. Bojoku kate gak kuntet. Plak digendak kuntet. Iki engko dilungkas aja. Dilungkas? Iya. Kae ditur. Apa ditur? Nyeseh. Sawangane aku gak iso muring-muring. Glani kon. Sana. Cikal. Namu iya bojomu digendak. Tak sumbarane. Piye nyumbari iki? Kuntet. Kaya lanang-lanang ijen. Kaya lanang-lanang jeni. Sak pira kandele kulitmu? Iki kandel kulite semongko. Alah, diulangi muring-muring kok. Lho lah iya. Kuntet. Senajan kon wong peguron, Senajan kono wong peguron. sak pira bantere playumu? Ayo banter playune sepur. Kon niku ji, kon niku ya Allah Gusti. Jere banter-banteran. Kuntet. Senajan kon wong sugih, Senajan kono wong sugih. sak pira akeh balamu? Iki akeh wong nang pasar. Ji Taji kon niku tak ulangi muring-muring kok sumbarono. Cok no kita buane. Kondet. Oh, kok kendel kondet. Kon kancaku cilik. Ya, tak kon jange ngetur bojoku. Oh, kuntet. Lah wong kate gelut karo kuntet mlakune kaya wong setruk. Iki engko nek gak tak tutno geger temen. Monggo ndelok wong ngetur. Sopo moto gak ya piye nek ngrasakno terusan. Aman. Aman. Gak apa-apa sih, wong jenenge kate wong tirkoke kok gak oleh ta. Kurang manis apa ngetir. Lapo boleh, Cak? Lapo mulih? Wong lanang nyambut gawe ngerong wulan gak mulih ta, Cak. Kok lapo mulih? Meneng aja malah-malah. Sampeyan ngerti sih, meneh ku wayahe bayar arisan, bayar cicilan. Duwe goreng lombok mulih ku lho. Ayo tekan apa serba. Alah kasih. Kon takon masalah duit. Ayo tak terno
enggak. Ora, aku jangan ngapalno nyanyian kok. Nyanyi apa? Sari manis, kurang manis, tambahi ngetir. Lagu saiki kok enek ngedire ngono sih? Engko jam 12 bengi lagune iku. Sampeyan gak luwe, Cak? Gak luwe? Gak i? Luwe yo ta? Ora i? Sampeyan mah golek Pak Polisi kalau napa, Pak? Sampeyan jak niki. Sampeyan selesai. Apa gawe Pak Polisi? Enggak, Pak Polisi. Sampeyan jak seminggu mawon lho, Pak. Oh, sak minggu kon penak. Kene dikum. Lah apa sih aku bujuki? Heeh. Cak. Tak gaekno wedang gula ya. Kan sampeyan jenengan wedang gula, tapi gulane gak duwe. Tak tukur gula sik, Cak. Ayo, mlayu. Tak biyatok sikilmu kon kok. Wedang gula, Cak. Sampeyan iku biasane lek teko kesel-kesel siap ro wedang gula, Dik. Wis ora, aku mang tuku nduk warung wisan, mulih mang. Iya, ya. Kok sampeyan yo aku. Ro. Wong wedok. Ditakoni malah nyentak-nyentak, tak uyu totokmu kapok kon kok. Ambekan aku lho ora ngongkon mole. Ora ngongkon mole. Ora Ngongkon mole gak boleh. Apa? Anane mulai aku wis 2 bulan. Gak mulai. Aku kan kudu arep. Iki coba ngene. Loh, Cak. Aku lali. Aku main diparani Pak RT. Ngomongi ngene. Bu Taji, nyuwun tulung nggih sampean kandhane Pak Taji kan ngawangi jaga. Pak Taji mboten saged nggih. Pakil sampean. Sampean lek gak iso aku sing budal. Ya? Kon mulai panceng. Ya, Cak. Gak apa-apa ya? Gak usah. Loh, gak enak musuh Pak RT, Wes. kan wayahe jaga. Wis gak usah. Disurvei karo Pak Polisi yo. Ya Pak Polisi nggih. Lek dikene jaga nggih Pak nggih. Pak Polisi lho nggih. Kon kok keroken ta? Kok Karo Pak Polisi lho jare ijo. Wah polisi ya ora ngongkon jaga kok. Ngongkon jaga. Lho, iki kan langsung sini enek Pak Polisi. Nggih, Pak. Walah, bujui. Iki lho, Pak polisi temenan mesagi. Ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Ora kaya kon. Lho, dikandani wong Pak RT malah ngomongnya enek Pak Polisi. Ah. Karo Pak iku sing Sik bagian tak takokku. Pak RT mau ngandani ta? Ngandani. Ayo. Lah wong ancene yo kancamu. Sik, ya gak mungkin ngomong yo. Lah iya jare kanca plek-taplek. Saya tak mangane. Anu Pak Rian nggih. Tak pateni kapok kon. Wong ora semaput utawa semaput. Sampeyan gak luwe ta, Cak? Sampeyan gak luwe? Luwe gak? Aku tasun harus. Oh, tak pijeti, Cak, tak pijeti. Yo ngene lho. Kok lanang teko-teko nyambut gawe iki kudu kok pijeti. Tak pijeti, tak pijeti. Ngono. Ini Cak, mapan. Mapan. Engko lek gak mapan gak enak, Cak. Ya gak mapan yo gak penang kok. Ya kudu mapan. Nah, mapan saya. Aku pijetono. Sikile. Sikilku iki kemeng. Nek kemeng nang dipijeti. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Suruh. Rumah sama aku bongkol ya. Kakak koncoku wis sek kabeh ta no. Ika, Cak. Aki nama apa? Dapat cuti. Ki wong ganteng. Tak pijeti mesti. Alah, mbake. Ayo nang turu. Mbake. Engko kok tinggal metu aku.
Sopo sing kate gak Biasa bae. Aku diuru-uru. Terus aku turu jae metu. Tur. Ayo kene tak pijeti kok ngomong aku gelem. Ya yang gelani. Iki mengkurut ta lumah. Sampe enakmu. Aku njaluk lumah. Kon njaluk mengkurep lho. Lah gak kena iki. Kacau. Ayo kene tak kemuli tak pijeti. Ya. Penak. Iki. Sendi. Iku, ya iku boten. Aja rame-rame ta. Akhirmu tanganku kok kesel ta. Asik. Aku apen-apen turu Kudu nyep tunu. Jangan ditiru wong. Ngene kelakuanmu dadung wedok kon, Mulane nyambut gawe kon nyarong mulanang. Apa ki, Mang? Ngomong apa? Mulane nyambut gawe sampe dromos ndas dipancet ndas, sikil pancet sikil. Lah katene gak pancet, sekel ndas pancet ndas. Heh? Loh, Kata apa diasmu kata kacang ijo. Heh? Aku mindi-mindi anggapmu kata nanti, kata nukono obat ramu, awakmu cedak tangi, bareng-bareng salah. Sari manis, gula manis, tambahi gula tir. Napa? Kok jalan nanti? Aku jangan turu kene. Lapa kok turu kene? Isan-isan wong lanang, Nenek daya wong lanang sin. Kowe gak duwe kamar. Di kamar. Kono. Wong iki panggunge lodro kok kamar goblok muji taji. Ya. Ketoke. Ya ngomong oleh getoke. Ya ngono. Kancane nanti Ya kene turu kene kok. ora oleh aku. Napa kon gak ngolehi? Soale meneh daya izin-izin karo wong lanang. Dayae omong ngono, bojoku ongkep. Angkep kok tak tukono kipas puting beliung. Katut sak katok-katoke. Tibane aku ketok. Aku turu kene. Oh, kamar. Moh. Wong wedok gak perlu tular. Karo piye? Ngomongno. Anggitmu. Heh? Karepku piye? Aku iki sing dicoba. Lu. Kalah gedem aku. Pak polisi, tolong iki, Pak. Sampeyan bawa, Pak. Lokale iki, Pak. Bawa anak gue, Pak. Wong kok kon gowo iki lho. Aku lho penjara. Kon ngletek. Wah, biasa temen. Iki lho, sarung. Jaget aku ular bae, gigu. Hah? Nang ndi? Turu kamar. Turu kamar. Hmm. Ya yo wong loro. Mah, aku tak turu kene. Lah aku gak oleh turu kene. Lah apa awakmu turu kene? Wedok lho gak pantes turu kene. Pantes jare sampe sing gak pantes sih. Heh? Takokno kok sampeyan kae pasti wong wedok, pantes wong lanang ya pantes turu jaba. Alah, gak pantes. Atas. Tak takone. Takono. Jalan. Bojo kula nek turu balik, pantes apa mboten? Pantes apa mboten? Lho,
turu kamar. Turu kene. Tenono kon meneh. Tak kerowoki. Lampune pedhot. Aku wedi peteng. Lampune pedhot aku wedi peteng. Apa nak peteng-peteng? Aku wedi, Cak. Nak peteng-peteng. Lek lampune peteng iku akeh lamuke. Kok tak cara obat lamuk. Aku tak tuku dhewe ya. Aja. Kowe aja tuku. Kon saiki mlebu kamar. Aku luwe ya, Cak. Luwe. Luwe apamu? Aku luwe. Luwe. Luwe tak tuku sego dulu ya. Mari ngono tak turu. Alah, turu kamar. Ya ya, Di. Culak matamu ngono nyawang. Ayo, ya. Ngomong bisa gas. Culak matamu. Nek bilang gas. Culak matamu. Ya ba lu. Wedok ana punuke kaya ngono ku lho. Si lanang genting si wedok punuke sak sapi. Iki. Piye aku isane nangkep karo kuntet? Lah bojoku jangan ditir. Lah kene setahun durung ngetir rek. Anono. Ganas. Lakone kuntet ganas karo bojone kanca. Denono kon yo. Gak tak tukokno sego bungkusan temen. Apane? Jongat-jongat terus tau bongkotan ta? Tak kei. Aja guyu temen yo. Loh, malah nggawa sentol apa rek rek. Lulu, wulu nih rek. Jelas. Gak telaten iki. Sogun dilawan. Iya tak kei. Kok gak hati sih? Aluh, malah sak koplok rek. Iki nek Kak. Apa yo pernah tutupi yo. Kok yo roh rak ngono. Ono abu kempit. Kena takdir ya mantur-mantur iki. Lah ana wong iki pumpung turu kesuwen. Lah timbangane awak dhewe kari ngedum aduh nanti tandangi ae. Ya. Kaji ini kakak. Ini kakak.
Ya, Ji. Aja nyalano kuntet tok. Bojomu takonono, duwe bojo kok semayan karo kuntet. Lah iki arek Bojomu takonono maksudnya apa? ngene iki kon rumah tangga karo aku semayanan karo kanca, he? Kowe aja kena isin-isinan lho, kon. Wes ah, lek mau ngomong wis mari. Lho wis. Aku iki ambek kuntet gak ana hubungan apa-apa, Cak. Ane hubungan apa kok semayanan titu. Emang tak sengaja aku ngomong ngono kuwi nduk ngarepe Cak Kentut. Cek ngomong karo sampean, botoku iki kepengin nyadarno sampean. Ngerti ya? Wong wedok iku tidak cukup dikei nafkah lahir, nafkah batin juga pengin dicukupi. Aja lek golek dhuwit tok gak mikir perasaane wong wedok. Ngono lho. Paham? Oh, paham. Maksude bojomu nek wayahe mule ya mule, ya njaluk dinafkahi lahir, ya njaluk dinafkahi. Oh, ngono ta, Dik. Ngono saiki ngene. Ya wis. Pancen bener omongane bojoku. Iya. Wong lanang ya lek kaya terus wong wedok iki nelongso lho, Ya Mas. iya kok. Heeh. Awakmu Lah, nek ngerti. ngono, Yang, ayo nang kamar berduaan. Tet sadar Tet. Iya, sepurane Duk. Untunge gurung terjadi. Iya. Ayo Tet. Nang desa Simokerto Tet. Ana Tarsan Jawa iki. Iya aku ya dapur dari bapak ini. Lah iya. Bapakmu barang. Iya. Ayo.